Sampai rono keterpater raos manah
mungkin namun silah bobo soan kabian turu wotong kersopat tukuan prabu katus boten gadah raos ingkang kemarasan asap lirsif yang tirto wayu suidu raos yang manahipun yang bobo ing pepati yang bir anak prabu kurupati ngundurakin sabdo patukuan prabu keparko ingin bobo ing pepati yang ngaturakin salam tak lirmu biokan yang keparang ulo buko
kebutan kalian pangri kodoyo poro katang uromo hakim pun badi nyerna akan poro katang pandowo bobo sabun lampah tahun kepengker sabun tumapak tiga olas tahun kantung setunggal jinten poro katang pandowo sabun yang mapan untuk ini warna kami yuko untuk ini alas pambuangan inji hari karono kawun anggini pun sesukan dadu kalian poro katang kurungu poro katang pandu sabun ngelila akan utawi sabun ngetoh akan derajat pangkat bondo dunyo kalbun negari ngamarku namun kepara kumuni kubini kasang sarani poro katang pandu anggini pun ngelampai kesang kirang menumpuhan yang kuda-kuda kuro katang soto kurowo sepatus korenah gaten pecah pun kuro katang pandowo kurowo atau sakung kita kuro katang pandowo wangsung yang mangki batik kucing negari ngastiko mapan negari ngastiko meniko didik gadan pun kuro katang kurowo nanging meniko warisi pun kuro katang pandowo nalika semanten nanti matu menawi poro kadang pandowo sampun pecah ning kula watosaken menawi aturipun paman Hadi Sekuli menika boten nemahi kasenyatan tegesipun namung gawah wonten ing ladi kosek-kosek anak Prabu Joko Pitono nampa pelaporane Sekuli yen poro kadang kau wis mati sumpah sebelum ini waktu dahulu coba aku tak gaduh kalau pangan dikannya anak Prabu Joko Pitono kok tadi sengkumi bisa matur yang toporo kata Pak Dungo mati kuwi nganggu dasar opo jur opo sebabe lako sembunyi keroyo-royo mapan utowo nuruman uripe poro kadang pandu aduh mati ya wakil kakang durnon ini kita bisa ke bareng-bareng buat menawu makin kulung kubinangan pun sate mawon di mati sate mawon ngerti ngomong ini orang-orang durnon norole pemahaman ini ulo milo caos pelaburan datang anak Prabu Joko Pitono bini poro katang pandowo menikah pecah jalanan panjang milo ulo nampi dawo saking anak Prabu Joko Pitono yang sumatus ulo mandi kan poro katang ulo ngobiak utawi bujung dan pelajari pun poro katang pandowo aku sana kulo dumugi wonten madyaning wana wonten pinggiring sendang drita wonten pinggiring sendang drita menika wonten kunarpa cacah enem sinten malih menawi dadi punta dewa Werkudara janaka kaliyan kembar lan ingkang pungkasan pun menika kunarpa cacah enem terus poro katang pandowo sak menika sampun pecah wonten ing wana kamiyuga tegesipun boten badhe wangsul wonten negari Astina Kurawa badhe tentrem mapan wonten negari Astina sakmene coba aku tak crita sakmene badhe ngendika menapa ini jroning pewayangan ono ing lakon Mahabharata dudu Ramayana mergo Ramayana wis kliwat jroning lakon Mahabharata kuwi sinerat Jawa
teko besok bakal dumadi perang gede sing arane Baratayuda. Kuwi jagane jagat. Pesinuwun tinulis oleh buku Mahabharata. Si Sita mengko bakal mungsuh si Nanya, si Dadap mengko bakal mungsuh si Waru. Iki jagane jagat. Monggo Baratayuda kuwi perang Pandhawa karo Kurawa. Nek ngono apa jangkaring jagat sing ditulis oleh buku Mahabharata kuwi goro. Jalaran durung nganti tumapak perang gedhe arane Baratayuda. Lah kok Pandhawa mati ana teng ngalas Kamiyoko. Nek Kurawa kuwi anak Destara, nek Pandhawa
kaya kita hati. Nah, gerakan baik Waloko baik yang toh porokatang Kurowo bakal bayuk patine porokatang Pandowo pun bopo orang nayo jani kaki ojo turu sore kaki ono jero thank you.
lembah mana kan so Kau mau menawi batin itu minta kasus pengantar
monggo menawi kula tingali kegiatan Wirono sakmenika sampun nggih jalan menapa. Nalika wingi saged kunto kencar-kencar kami bawanipun jalan ing mriku wonten Senopati ingkang minangka Agul Agulik negari Wirono. Wonten tiga setunggal Raden Raja Mala ingkang menapa kalih Cokok rupo kalian rupo kenco meniku monggo nyaos pirsa sasampunipun Wirono ngawontenaken adon-adon adon-adon bombongan tegesipun dadi adon-adon bombongan menawi adon-adon bombongan meniku adu kewan niki adon-adon bombongan meniku adu menungso Raden Raja Mala gugur wonten ing Malakan. Dipun tumpa pencaripun dening Raden Kencana rupa kaliyan rupa kenca. Ah, kang minangka Agul-agul negari Wirono sakmenika sampun ludes kalih tanpa sisa. Teges negari Wirono sakmenika sampun ringkih kegiatanipun. Mila diwaji sowan kula wonten ngarsa paduka namung badhe caos padha wonten kemaringipun wekdal samangke paduka ngetapaken Madyabala keparto gulung gendera Wirono soroting pandong sumulu hamadangi jroning pasarean remu-remu wadana sang jayu hayu manan kum sangkum kalon luwes nyop sangkum kalon luwes nyop kang rerepo
ngetani. Yeah.
apa? Titi mongso mengkul prajurit Pridarto uskutu gelmanunggal polo katang Kurawa bebarengan ayuh podo gulung gendera Wirana ngawe kami campuh perang gede ing antarané Kurawa karo para prajurit Pridarto kula lumawan prajurit saka Wirana tetawis gegaman siyoko gelarina itu nyentuh mati perang gede ojo tingkangilan negara Wirana digawe bumi angus sedigo, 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 sedigo budal dino ini Yeah.
Thank you.
perjuangan nih, poro pahlawan